mung kudu weruh wonten ati duku sumo ayu Klopo muda leganono nggonku nandang muyo witeng mari dimen mari nggonku lara ati aduh nyawa dudukku sumo ora krasa pancen teko ambalung jano maring usata nggonku nandang uyung monggo Mbak Mita, Mbak Ati. Nginang karo lompat tinggi jeglok mangan radoya
Salahe kowe mendem wae. Nah, lo. Mekaten poring sutoso bedoyo para kanca Elmundu ngaturaken sugata panglipur Orkes Keroncong Elmundu Semanggi Pasar Klibon Surakarta. Ya. Monggo sampunyo penganten mugi para wangsul ing kerobongan foto kalian kanca-kanca dalah keluarga. Kepada kedua mempelai dimohon kembali ke pelaminan untuk foto bersama. Pada zaman sekarang masa no untuk selfie bersama kedua mempelai sebagai kenang-kenangan di kemudian hari. Diserahkan ke segenap rekan-rekan handetolan keluarga untuk foto bersama kedua mempelai. Dipersilakan. Monggo Bu Titik Suwanti wau saking matese ingkang dereng monggo foto rumiyin. Matur nuwun saking keluarga Bapak Marmo Ibu Wulan.